Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang kekasih Raden Prabakesuma. Iya pancen bener aku Raden Prabakesuma. Ana apa kowe mrepeki karo aku? Gandeng sak mangke kula menika dipun utus dening anak kula Punataswati supados madosi wonten pundi dunungipun Raden Prabakesuma. Walah, bareng kepanggih kula nganglang jagat raya menika sareng kula mangertosi wonten satria ingkang bagus tanpa cacat. Kepilih sak mangke Raden lelalana suka ing penggalih. Supados sak mangke paduka sowan dhateng pertapan pring cendani dhaup kaliyan anak kula Antaswati. Begawan gembung tanpa sirah kula wonten dawuh yen to pancen kaya ngono sing dadi panjalukmu sak temene aku ora bakal kabutan. Nanging ngerti yo yen to sejatine aku duwe gegayuhan sak liyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupyan-rupyan nuruti kelawan kekarepaning atiku kepengin sumungkem marang Kanjeng Rama Arjuna ing Ngamarta. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku, aku bakal sowan marang pertapan pring cendani. Wah, selakmu diaran aku lho. Ana kula menika ingkang gandrung lawan jengandika Raden menika prasasat ngiklasaken dhateng gesangipun. Sumpahipun anak kula menika menawi mboten dipun ladosi dening Raden Prabakesuma trimah ngendhat tali murda nganyut tuwuh lampus diri mboten nyumurupi dhateng gelaring jagat mewah seming rembulan. Mila Raden sak mangke kula suwun kanthi sanget jengandika nuruti dhateng pamodhaipun anak kula Punataswati sing gedhe pangapuramu aku ora iso minangkani Begawan Gembung tanpa sirah. Menawi Raden boten purun mboten kersa kula boyong teng pertapan pring cendani dinten sak mangke kula nedya ngruda paripeksa kawe jengandika Raden boten kersa. Wah, saut mangsa barang barat. Patih Kunjara Yaksa iya. Oh inggih. Dene nganti titik kelungguhan sak mengko iki jeneng ingsun Bombong, jeneng ingsun Marem. Merga sak suwening panjenengan ingsun dadi negara ngatasangin iki nggonku madeg dadi Nalendra iki ora mung sedhela, ora mung sedhela. Nanging dina saiki mau aku wis mataun-taun madeg ana ing Nalendra ing praja ngatasangin iki. Oh inggih. Ujaring Daplok oke sing padha ngendikake yen to pancen Prabu Merak Kesimpir iki dadi Nalendra sing sekti kalintang jayaning perang, Nalendra sing bagus tanpa cacat, sing duweni kasugihan brana picis, tumpuk undung matumpu-tumpu prasasat. Seprapat jagat iki kabeh bandane kagungane Prabu Merak Kesimpir. Oh nggih. Nanging bareng tak wes padake, bareng tak taliti luwih akeh dina sak mengko Nalendra ngatasangin Prabu Merak Kesimpir iki wis suwe madeg Nalendra ning praja ngatasangin ning tekan titik lungguhan sak mengko Nalendra ngatasangin iki uga urung nemokake sing dadi Jatukraman utawa sing dadi Prameswari ana ing negara ngatasangin. Prabu Merak Kesimpir urung nemokake sing dadi minangka dadi jejering ana ing keprabon ning negara ngatasangin. Oh inggih, mula dina sak mengko Patih ora ana liya kejaba aku mung bakal njaluk iku partikel panjenengan ingsun nedya ngrembug babakan saha putra wanita kang keduga bisa ngrubuhake jiwa bebeteng kanalendraning Prabu Merak Kesimpir ana ing negara ngatasangin iki. Oh inggih, kepareng kula nyadung dawuh samangke kula badhe midhangetaken menapa ingkang dados pangendikanipun Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Merak Kesimpir. Wonten apa sing pangandikan dinten sak mangke kula kepareng nyadung dawuh. Mila dalah Patih Kunjara Yaksa iya. Patih kula wonten dawuh. Mangerti lamun dina sak mengko kuwi panjenengan ingsun bakal paring dawuh sing tetela sapa sing dadi janing adikku geganti lan ing atining Nalendra ing atasangin Prabu Merak Kesimpir. Oh inggih, kepareng kula nyadung dawuh. Bareng kula badhe midhangetaken sabda paduka sinuwun. Iya ya. Nanging mengko dhisik Togok Catugara Tejamaya
Muruta gage nyaketa sowanmu ndak piji ndak timbali. Nyaketa sowanmu marang resaning Prabu Mrakesimpir Tejamaya. Tejamaya Togok kula wonten dawuh sinuwun. Dina sakmengko aku taren kelawan jeneng sira. Kepiye munggo aku sing duweni gegayuhan kaya ngene iki, aku njaluk iguh pertikel karo kowe. Mangga riyen kula nuwun sewu. Kula nyuwun pirsa paduka anggadhahi gegayuhan menapa. Lho. Dina sakmengko panjenengan ingsun iki duweni gegayuhan ya kuwi kepengin nyandhing sawijining wanita sing keduga dadi prameswari sing nyandhing keprabon ing negara ngatasangin iki sing nyandhing lungguhing Prabu Mrakesimpir. Oh inggih keparengipun dina sakmengko aku nyumpena yen ta ana sawijining wanita sing ngladeni karo aku. Walah dalah. Kula nyuwun pirsa sinten sing dadi sinten ta wanita ingkang keduga saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kanalindranipun paduka Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Mrakesimpir. Dina sakmengko jroning pangimpen kuwi sawijining wanita kuwi mau wis kepareng ngaturake tresna kelawan aku. Nggih. Dina sakmengko aku uga kepareng ngasokake wis kepareng ngasokake tresnaku marang wanita sing ana ing jroning masumenanku kuwi. Oh nggih. Ora bakal ana liya wanita sing keduga iso ngrubuhake jiwa bebeteng kanalendraning nalendra ing atas angin kejaba mung sawijining wanita kuwi. Ora jane sinten to? Hah? Kula nyuwun pirsa. Kula nyuwun pirsa sinten sing dados gegondelaning ati paduka Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Mrakesimpir. Dina sakmengko sing dadi gendheleng atiku kuwi ora mung wujuding titah sewantah, nanging wujuding widodari. Waduh. Long. Ratu Gustimu kepengin ngrabeni widodari. Ya wis mentokno wae. Lah iya. Widodari saka Panjang to? Oh lho. Udu. Mbok menawa iya. Lah iya. Heeh. Ana wong dirasani kaya ngono dicemani kaya ngono kok meneng wae. Ya ora apa-apa. Oh, wedok kuwi sing polos kuwi sing ana kuwi. Lah iya. Heeh. Ya wis ora apa-apa, didangu, ditakoni, disuwuni pirsa sapa ta widodari. Jenenge sapa mengko diluruh bareng-bareng. Lah iya. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Kepareng kula nyadung dawuh. Nalika semono aku nyempena jroning pasumenanku aku nyempena dinadeni karo suwijining widodari. Malah widodari kuwi mau wis ndak tanting bakal ndak wengku garwa minangka prameswari ana ing negara ngatas angin. Widodari kuwi mau gelem. Nggih. Tumuli aku pepondhongan kloron karo kloron sih karo widodari mau. Nggih. Lajeng Togok wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya. Rasane nadyan ana jroning pangimpen, rasane kaya nglakoni tenanan. Piyuh-piyuh. Katresnan wis tak asokake marang widodari mau, semono uga prasetya sebaya mukti sebaya mati karo aku. Nggih. Mau tekan semene sak temene aku ora bisa lali marang citraning widodari ingkang wis pasrah pati urip marang Prabu Mrakesimpir. Lah nek menawi asli lajeng asmine sinten? Perkara jeneng kowe mengko tak kandhani. Oh nggih. Ning kira-kira yen to aku nuruti karo karepku iki piye, Gok? Wah. Kowe kula nuwun sewu impen iku janjane mung kembanging wong turu. Mengko gek-gek sampean bar nonton film. Terus ketonto. Sampean iku terus sampun gampang percaya karo impen. Impene wanci napa? Impenku wanci esuk. Kira-kira ya jam 2 esuk nganti tekan jam 4 esuk. Niku tegese impen puspa tajem utawi kadoro dasih impen sing ajeng enten nyatane. Kula nuwun sewu. Saniki kula tak takon karo sampean, mengke kula jlentrehke. Iya. Widodari niku papane teng pundi? Sing nguwasani sapa? Kula tak matur karo sampean. Nek pancen dereng diwengku dening dewa monggo, ning nek wis diwengku dening dewa wah kula nuwun sewu sinuwun. Diwurungke mawon mengke ndak dadi perkara.
Togok wonten dawuh. Ngerti yo, sing wis tau ngladeni jroning impen kuwi, sing wis tau ngladeni aku jroning impen sarta wis mlebu jroning pasumpenanku, wis sebaya mukti sebaya mati karo aku. Tanana liya kejaba dewaning buga ya kuwi Betari Srigok. Waduh, lah nek sampeyan kepengin mengko kalih Dewi Sri niku luwih becik mangurungke mawon niat sampeyan. Mergi nek sampeyan bacutke niki mengke kahanane kriwikan dados kerujukan, keguyon dados tangisan. Lho, Betari Sri kuwi apa wis ana lemeng ugok? Ya sampun wonten niku. Niku sejatine saderenge dipisahake karo kewajibaning dhewe-dhewe. Betari Sri menika kula nuwun sewu kagunganipun Bathara Wisnu. Wisnu semen udu. Bathara Wisnu dewane ngandum kabagyan, dewane ngandum katentreman. Ning sapoke dipisahake netepi marang kewajibane dhewe-dhewe. Betari Sri dadi dewaning buga. Mula sinten kemawon papan pundi mawon sing ditunggoni karo Betari Sri niku papane bakal dadi reja, papane bakal dadi makmur, apa sing ditandur bakal thukul ngrembaka woh-wohane niku dewaning buga. Lah nek sampeyan ajeng gayuh Betari Sri niku kula nuwun sewu, kula umpamake cecak untal cagak, cipul gayuh wulan, wuta ngitung lintang, tangeh kelakone cepak wurunge. Niku nek sampeyan kepengin gayuh Betari Sri. Malah mengene nganti kedenangan sing kawogan inggih menika pun Bathara Wisnu menika mangke malah ngrekoso sampean. Ora sida rapi malah tombok rai bejata kiwa tengen. Meng mergo sayembara rebutan sinden, rebutan widodari. Hah? Rebutan widodari. Ora rebutan sinden? Ora. Sinden kok nggo rayan. Sinten ki nggone dalange kabeh. Lho iso kaya ngono kuwi ora. Gelanggang daratur kula dinten sak mangke mangkurungke mawon niat sampean. Tur sampean le ajeng goleki Betari Sri niku nggih teng pundi? Deleng kantenan saged kasembadan. Mergi Betari Sri menika mboten saged dipun ngertosi wonten pundi papan durungipun. Sampean malah mung bingung goleki le nuruti rasa tresna karo Betari Sri wekasan pupus pupunton tekad sampean ora kelakon mengke malah nglokro ndayani anggen sampean minangka dados Nalendra wonten negari ngatas angin menika tumbangsuh ngene netepi kewajiban anggone dadi Nalendra wekasan sing ngrasake mboten ming sampean tok ning para kawula sak negari ngatas angin menika ugi ingkang sami ngraosaken krana sampean ming kabutan rasa tresna tumuli nglokro ming sing disebabake mung mikir Betari Sri. Niku nek sampean nekat mboten kersa murungake niat sampean. Lajeng sak mangke negari ngatas angin menika ugi dados negari ingkang mboten kanten-kantenan krana nalendranipun menika sampun mboten gatosaken dhateng para kawulanipun ming merga kedanan sinden anu Betari Sri. Kowe kuwi klera-kleru kok, Gok. Ha iya. Iki senengane aja sak kaya ngono kuwi ora usah sok nyalahke. Mila menawi daratur kula dipun wurungaken mawon. Mboten sah nuruti dhateng pepinginan ingkang saknyatane menika mangke namung badhe anjurung dhateng kasangsarenipun Paduka Sang Nata Gusti kula Prabu Mrak Kesimpir. Togok wonten dawuh. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Sing wis kapandhuk rasa tresna kuwi adate sok nekat ngiklasake karo pati uripe. Nggih. Wong merga ora kasembadan nggone kepengin nresnani suwing wanita. Kuwi contone wis akeh wong-wong sing padha nglalu, patine nglalu. Sing merga ora ketampa tresnane dening wong wedok. Contone kaya Togok niki. Ora usah diomong-omong kuwi tolong. Lah iya. Jali ki engko nek ora ditampa jali ya kepiye ki engko lakone Togok. Didelok mawon Togok niku pun bola-bali kok. Togok niku ngajeng gayuh bakul kicat ora kelakon. Bakul kicat dengkulmu atos rasa ngono kuwi tenan niku sinuwun. Togok niku pun bola-bali nembak wong wedok niku mboten ditampa.
mergane cen togok niku sugih nggih sugih ning omah saya omah raine ora mraja kaya ngene cangkeme wi ambah us aku kakon koyo ngono kuwi sing ngajeni lho kok elek-elek kaya ngene iki aku ki mantan dewa kae elek-elek kaya ngene iki aku ki dhisik ki dadi dewa ning kayangan aku ki kakangne Bathara Guru kowe Bathara dosen kudu matur Gusti kok contone wis akeh wong sing ora kelakon nesnani sawijining wanita mekasan ngeklasake pati uripe sarana nganyut tuwuh nglalu ngendhat tali murda trima koncaton nyawa yen ora kelakon panjangane kuwi wis akeh contone ning kula nuwun sewu tresna niku ati kalih sega ati hah ati karo ati kalih ati niku tresna Dewi Sri uga wis nandhakake rasa tresna karo aku ning rak nembe wonten ngimpen niku mboten urip nyata tegese niku mung pengangen-angen halusinasi yo ora bakal kelakon nek kaya ngaten carane niku ora bakal kelakon Kacakrabawa dipun onceki tumuli mesthekaken nek Bathari Sri kuwi tresna karo sampeyan mongko nyatane kabeh kuwi mung halu udah deh nggak usah ngimpiin oh ya yo durung karuan nek Bathari Sri tresna karo sampeyan mula tresna niku nek dereng keplok tangan loro niku ampun diuyak mergo nek sampeyan tresna karo Bathari Sri ning Bathari Sri ora tresna karo sampeyan niku kula nuwun sewu diarani mencintai tak dicintai niku lara niku yo arep sampeyan ki Nalendra Gong Binantara Nalendra Sekti Kalintang Jayaning perang ning nek sampeyan ora ditampa tresna karo Bathari Sri nek Bathari Sri ora tresna karo sampeyan nggih kula nuwun sewu nggih ajeng pripun melih mesti sampeyan boten badhe dipun tampi tresnanipun lah iya monggo kula nuwun sewu tresna niku kaperang dados kalih kaperang dadi loro apa wae kok tresna mirunggan lan tresna sejati tresna mirunggan kuwi tresna mirunggan niku sing tresna karo banda donya derajat pangkat tegese ora lahir batin misale aku sing ngomong tanganmu kleru obah lah iya contone sing lenang tresna karo sing wedok ming merga sing lenang tresna karo bandane sing wedok kosok balene sing wedok tresna karo sing lenang mung mergo tresna karo bandane sing lenang niku pun akeh contone yo katresnan sejati kuwi ora ana tresna ingkang ngungkuli katresnane ibu karo anak tresnaning ibu karo anak kuwi ora bakal iso dituku dening apa wae ora bakal iso dituku dening napa kemawon mboten iso dipisahake ora iso dinyang nganggo apa wae ora iso dinyang nganggo brana picis derajat pangkat Mas Mutiara Jamrut Hergeni ora bisa dibandingke karo banda donya derajat pangkat dan lain-lainnya niku katresnan sejati mila samangke nek daratur kula nek sampeyan gadahi niat kang kados ngaten mboten sah dipun terus-teruske nek pemanggih kula nek sampeyan tetep ajeng nekat nggih pun ning kula manut sing dados kersane jenengan nek manggih sampeyan ketemper yudane ana apa-apa kula ora tanggung jawab apa pepek apa ya kegok bu kata-katane lali ya apa pepek mentase dhewek ora melu-melu gawe, ora melu-melu momong. Oh. Ora melu gawe ya ora melu ngrasaki sing dadi resikone. Nggih, leres niku. Ning nek daratur kula sakniki nek sampean pancen gadhahi gegayuhan kados ngaten, sampean madhep mantep kepengin gayuh Bathari Sri minangka dados prameswari wonten negari ing atas angin sak mangke dipadosi mawon wonten pundi dununging Bathari Sri. Ning nek Bathari Sri nampa lah niku tegese wis keplok tangan loro jenengan ngaturake tresna riyen kalih Bathari Sri
ning nek Betari Sri ora nampa dipun purungke niate sampean mawon ning nek nganti Betari Sri mengko sampean nampa sing dadi katresnani sampean ateges sampean ugi pun ditresnani kalih Betari Sri mengkari golek dina sing prayoga kepyakan wayangan dalange seka nglipar ya golek dina sing prayoga ora usah keplak ora nyawer we keplak senengane ora kowe ora kaya ngono to lho kowe iki seneng aku kok ora iki sing keplok kancamu dhewe kok apa heeh golek dina sing prayoga nek sampean nganti ditampa katresnane karo Betari Sri togok wonten dawuh sak temene aku wis ngerti ana ngendi lenggahing Betari Sri lah kene sampean malah pun pirsa wis wae Betari Sri dina sak mengko lenggah ning pertapan mring Cendani pertapan pundi Betari Sri dina sak mengko lenggah ning pertapan mring Cendani lah niku rak pertapan ingkang Rama to niku lak pertapan ingkang Rama niku lak pelenggane ingkang Rama Begawan Gembung tanpa sirah lah niki malah saya angel nek sampean kedenangan ingkang Rama tresnani kalih Betari Sri ingkang Rama duka karo sampean napa malah mboten kanten-kantenan lampanipun ya kuwi ingkang nak penggalih nek nganti Rama Begawan Gembung tanpa sirah ngerti nek aku tresna karo Betari Sri apa ora aku bakal ditukani dening Kanjeng Rama lah nggih ning gandeng tresnaku kuwi luwih gedhe tinimbangane apa wae tinimbangane apa wae ingkang gumelar ana ing jagat iki paribasane tresnaku iki luwih gedhe timbangane jagat nggih mula yen to aku didukani dening Kanjeng Rama aku ora bakal wedi aku ora bakal mundur aku ora bakal lega rasane atiku yen to durung gandeng tanganing Betari Sri tak lenggahke jajar ana ing negara ngatas angin kene Gok lah nggih sampun wis angel dielekke Gok wah ya wis Kak wis angel ngono kuwi lah iya angel ora usah nyanyi kahanane wis ora setel wis ora kena dielekke nek kaya ngono wicarane Gok lah iya mesem ya iya takon ngandinge ya angel takon oleh rene kok tak temeti genti malah obah sakarepe dhewe aja kaya ngono ulun njaluk mulih nesu mulih iya sak geleme dhewe ora heeh ning pun kula supanggaken nek nganti ana perkara apa-apa kula ora melu tanggung jawab sing penting kula niku minangka batur pangembating catur lah iya sing penting kula pun emot-emot sing penting kula pun ngelekke kalih napa sing jenengan gayuh niku lah iya wis semen wae lho dielekke wis ora kena heeh nek kene ngelekke iki dikira sing ngelekke iki wong ora seneng wong sengit iya mangko iki sejatine tresna heeh teges iki peduli ngono lho lah iya perhatian lah iya oh nek wis dielekke ora kena ya wis harus gimana lagi lah iya nek ingkang Rama mboten maringaken sak mangke dos pundi dina sak mengko aku mung bakal atur nawula kelawan Kanjeng Rama nggih dina sak mengko aku bakal utusan kelawan Patih Kunjara Yaksa nggih isining nawala ya kuwi njaluk supaya Betari Sri sing mapan ing pertapan mring Cendani di iso tak boyong tak wengku garwa minangka prameswari ana ing praja ing atas angin lah nggih nyanding keprabaning Prabu Mrakesimpir ing atas angin kene oh nggih ning nek Kang Rama mboten maringaken dos pundi yen to nawala mau ditampa kanthi becik tegese isih tak anggap wong tuaku nggih nanging yen ora ngarep ngeparengake kekarepane anak endi dununge anak polah bapa kepradak wis ora pantes aku ngajeni karo wong tuaku rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung Gok wah ya wis lho awake dhewe meneng wae awake dhewe njampangi wae saka mburi nek engko nek apa-apane sing kleru dielekke. Lah iya. Ning iki wis angel dielekke. Lah ya ora apa-apa. Wis ora jeneng mokel wong dielekke wis ora kena, wong wis angel banget wis ditoke wae kok toke wae. Lah iya. Kok nek kegaya widodarine kok nek ya karek awake dhewe tertentu melu madang, melu prasmantan. Lah iya.
Patih Kunjara Yaksa. Kula wonten dawuh sinuwun. Marata gage maju ndak kanteni nawala aturna marang Bapa Begawan Gembung tanpa sirah. Oh inggih kepareng kula radi anyeket sowan kula sinuwun. Patih Kunjara Yaksa. Kula wonten dawuh. Sak mengko dina sak mengko kuwi sira mangkata menyang pertapan pring cendani pelengganing Kanjeng Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Aturna nawala iki aja pati-pati bali yen turung nampa dawuh saka Bapa Begawan Gembung tanpa sirah. Oh inggih kepareng ngandi. Sak kadhaing para wadyabala saking negari ngatas angin sinuwun. Iya ya. Tampanen nawala iki gawanen nawala iki aturna marang Bapa Begawan Gembung tanpa sirah. Oh inggih kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kowe bocah cilik Patih Kunjara Yaksa. Kepareng sak mangke kula nyuwun pamit bidhal sowan dhateng pertapanipun ingkang Rama ing mring cendani Begawan Gembung tanpa sirah. Iya ya. Nanging dina sak mengko sakwise sira nutus supaya ngaturake nawala dina sak mengko togok Kula wonten dawuh. budal kang padha sebo ingsun kundur daton. Lah ra aneh to ngono kuwi, Gek. Aneh piye? Wong patih enek kok ngakon kowe. Lah iya nuwun sewu. Ingkang dados patih teng negari ngatas angin menika Patih Kunjara Yaksa. Lah salah. Patih Kunjara Yaksa Kula wonten dawuh sinuwun. budal kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Nedya kundur kedaton kaya sarana dawuh maneh. Nuwun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Mbebaraken para wadyabala para kawula ingkang sami sebo wonten ing sakjawining kedaton negari ngatas angin sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya sarana dawuh maneh Patih Kunjara Yaksa. Bocah tumenggung kabeh kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh Gusti Patih. Kula. Pangertiya dina sak mengko aja kaget kowe kabeh tak awe nyaket kelawan Gustimu Patih Kunjara Yaksa. Mangertiya dina sak mengko ratu Gustimu Merak Sinuwun Prabu Merak Kesimbir nedheng anakake pasewakan agung Wasing Gati ngrembug sapa wanita sing bakal diwengku garwa minangka prameswari ana ing negara ngatas angin. Tumuli tunu sak mengko ratu Gustimu paring dawuh lawan aku yen ora ana wanita ingkang keduga isa ngrubuhake jiwa bebeteng kanalendraning ratu Gustimu Prabu Merak Kesimpir kejawa mung dewaning buga ya kuwi Hyang Pikulun Betari Sri. Lajeng paringipun kados pundi paduka ngawi sanggening para wadyabala saking praja ing atas angin. Gusti Patih dina sak mengko aku diutus karo ratu Gustimu Sinuwun Prabu Merak Kesimpir supaya ngaturake nawala marang ngersaning bapakne ya kuwi Begawan Gembung tanpa sirah. Isining nawala ya kuwi nembung jaluk kelawan Begawan Gembung tanpa sirah gandeng dina sak mengko Hyang Pikulun Betari Sri mapan ana ing pertapan pring cendani dijaluk bakal diboyong marang ratu Gustimu Prabu Merak Kesimpir bakal didhawuhake karo ratu Gustimu Prabu Merak Kesimpir. Lan dina sak mengko aku wis dipasrahi Purabawasesa ana ing tanganing ratu Gusti Patihmu iki supaya dina sak mengko kudu kon ngupaya mbudidaya kepiye wae supaya isa mboyong Hyang Pikulun Betari Sri. Lajeng kepareng kados pundi kula dina sak mengko kepyakna barisaning para wadyabala prajurit saka negara ngatas angin ore kelambit berungkat kimpul gajah gelar singa barong nyedhaki marang kahanan pertapan pring cendani. Nuwun ngestaken dawuh menapa ingkang dados dawuh paduka badhe kula cangking nggo jimat kepareng sak mangke kula nyuwun pamit madal wasilan. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik, bocah tumenggung kowe kabeh. Wong kedian kula rudan Mas Patih Raja Dewaku. Ker anakku Cahayu Ataswati
Dina sak mengko kowe nyaket sowanmu nyang pertapaning bapakmu ya ing mring cendani kene Ataswati Cahayu. Bareng kowe tak dangu kowe malah katon rengu pasuryanmu kowe kaya-kaya Sungkawa ngger. Cahayu anakku Ataswati. Mara kake matur kelawan bapakmu kowe ya kene ngger Cahayu. Ataswati. Bapa prasasat. Adiku ora iso nglalekake apa sing dadi pasumpenanku mau bengi. Lho. Kok kowe mara-mara matur kowe ujug-ujug matur marang ngersaning bapakmu yen to kowe nyumpena, yen to kowe ngiping. Engko sik lah kowe nyumpena apa Cahayu? Rama begawan Rama penemban gembung tanpa sirah ngerti lamun dina sak mengko ana ing malem anggara kasih aku ngimpi diladeni suwijining priya bagus ndak takoni jenenge Raden Prabakesuma ditotke karo Panakawan papat cacahe kengaran Kyai Semar Gareng Petruk kelawan Bagong. Wela dalah. Marahin redeg maktrat sapatiku. Wah. Lah kok kowe matur karo bapakmu yen to dina sak mengko ing malem anggara kasih kowe ngipi diladeni karo sawijining priya satriya sing kekasih Raden Prabakesuma. Wela dalah. Wah, njur karepmu saiki kepiye? Penjalukmu kepiye Cahayu? Bapa dina sak mengko jroning pangimpen kuwi Raden Prabakesuma ngendikake tresna karo aku, nyatakake tresna karo aku. Sebaya mukti, sebaya mati urip ana ing alam donya karo Ataswati. Bapa aku ora iso nglalek kaya ngono. Apa kowe iki dhisik arep entuk juragan kayu iki le angel diolehke kowe iki Dik. Lah iya. Saiki bareng entuk kowe tresna bekti karo bojomu. Lah iya mergo Mas Jadi kae iki sugih tenan. Lah iya. Heeh. Paling ora ya kowe iki bendina dijajakke. Oh, Ning kowe weruh ora? weruh apa Mbak Yu? Bojomu kae iki gaweane sabane ning lor kretek. Wah. Waduh. Lah ngopo kowe? Kaya jajan sate wong kae biasane ngejak adhiku lanang. Oh. Sok kerep diapusi crita karo aku. Oh. Ning apa arep bojomu kae kerep jajan sate rono apa kowe ya sak digawake? Ora tau. Blas ambok pisan wae to blas ora tau. Ya ngalah. Ya meng kowe gemati karo bojomu ning bojomu ora gemati karo kowe. Wis ora apa-apa tak terima-terimake. Kowe ngerti ora? Ora. Ya wis ora sah tak omongi. Kok ndak dadi perkara karo bojomu. Lah iya. Lah ya ngono ta Dik perenjak. Lah iya. Monggo to dhisik menengo dhisik sak petara mban. Aku tak ndangu karo anakku. Oh inggih menemban kula nyuwun sewu. Mangga Gusti Ayu sak mangke paduka kula aturi matur kelawan ingkang Bapak. iya bapa sak mengko gandeng aku lawan Raden Prabakesuma wis padha-padha tresna. Sak mengko bapa aku sowan mrene iki sing ora liya waleh-waleh apa. Aku mung bakal njaluk tulung bapa lilanana suka ing penggalih golek ana-ana ngenti dununging Raden Prabakesuma. Bapa begawan gembung tanpa sirah. Ngger anakku Ataswati jebul kowe katon rengu pasuryanmu sing ora liya ming kejaba mung gagas bab perkara impen. Ngger Cahayu anakku Ataswati tak omongi tak kandhani ya
kowe jroning pangimpen diladeni karo sawijining satriya kekasih Raden Prabakusuma. Welah jroning pangimpenmu kowe ngaturake tresna karo Raden Prabakusuma lan Raden Prabakusuma uga nampa katresnanmu. Welah mangertiya Cahayu. Impen kuwi mung kembanging wong turu, impen kuwi ora bakal iso dadi kasunyatan. Nanging bapa, impenku wanci esuk gagat bangun. Ketitik sabubare aku tangi saka jroning nendra. Aku krungu ana jago kluruk bapa. Welah tegese kuwi impen puspa tajem utawa kadoro dasih. Sing terus sak mengko mesti bakal ana nyatane Cahayu. Welah yen to pancen kowe njaluk ngersaning bapakmu, kowe njaluk supaya dina sak mengko aku kok kon golek ana ngendi dununge Raden Prabakusuma. Welah iya tak pinangkani panjalukmu kekarepanmu tak udane ningger Cahayu. Bapa Begawan Gembung tanpa sirah. Aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan bapa yen gandeng dina sak mengko. Merga tresna kuwi abote wong nyangga bumi. Akeh sing ngendikake kaya ngono yen to nganti budale bapa goleki dununge Raden Prabakusuma nganti mengko mulih. Ora mboyong kelawan Raden Prabakusuma bapa aluwa ngaku ngendhat tali murda utawa nganyut tuwuh aku mati nglalu bapa. Welah aja kaya ngono Cahayu. Wes sak iso-iso aku mesti bakal nggayuhke, sak iso-iso aku mesti bakal goleki ana ngendi dununge Raden Prabakusuma. Leremu sak metara kae cantrik-cantrikku padha geger kaya ana dayah ingkang sowan Cahayu. Iya bapa. Welah durung ngasih aku napa sing dadi ature anakku. Welah kok ora pangling iki kaya sowaning Patih Kunjara Yaksa pati anakku marak kesimpir ing atas angin. Welah mula dina sak mengko Kunjara Yaksa ana apa kowe sowan? Ana apa sira sowan marang ngersaning Sun Begawan Gembung tanpa sirah? Welah nuwun amit pasang limantape tinebene kula dene dumawahing tawang toang penemban. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Kunjara Yaksa sakmangke tadah wadana penemban. Iya, ana apa dina sak mengko sira sowan mungko tanpa tinimbalan. Samangke kula menika namung dipun utus sapisan sowan kula menika tuwi dhateng kawilujengan Paduka Penemban Gembung tanpa sirah dene tungkap ingkang angka kalih. Sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dapur dipun utus dhateng putra Paduka pun Sinuwun Prabu Merak Kesimpir. Welah anakku Merak Kesimpir utusan apa kelawan kowe? Sakmangke jroning pasewakan jejel riyel pasewakan negari ngatas angin Prabu Sinuwun Prabu Merak Kesimpir ngawontenaken pasewakan ingkang wosing gati ngrembak babakan tata kaprajan tumili sakmangke ingkang abdi pun Kunjara Yaksa dipun paringi nawala dhateng ingkang putra Paduka pun Sinuwun Prabu Merak Kesimpir ingkang pigatos badhe dipun aturaken wonten ngersa Paduka Sang Penemban Gembung tanpa sirah. Tumuli sakmangke penemban waleh-waleh menapa sowan kula menika namung badhe ngaturaken inggih menika wujudipun nawala saking putra Paduka inggih menika Sinuwun Prabu Merak Kesimpir. Kula piyambak boten mangertosi menapa isi serat isi tulising nawala kala wau nanging kula menika dipun utus supados nengga dawuh saking Paduka sak sampunipun
nampi lan sak sampunipun waos nawala kala wau bela dalang anakku merak kesimbir jebul wis hemut jebul wis kelingan karo wong tuamu wis kelingan karo bapakmu ya Kunjara Yaksa mrogake wenehna nawala kala mau kelawan panjenenganing sun monggo kula aturi nampi penemban den surasa nawala isining nawala dening sang penemban sang begawan gembung tanpa sirah dados sakeleng mangke boten mangertos isining nawala dados sakeleng mangke maos wonten bilih wonten serating nawala bilih ingkang putra pun Prabu Merak Kesimpir badhe amboyong diwaning buka Hyang Pikulun Bathari Sri ingkang sakmangke sekawit mapan wonten ing pertapan mring cendani badhe dipun boyong dening sang Prabu Merak Kesimpir badhe dipun dhaup minangka prameswari negari ngatas angin dadak sakuling mangke ngero kaya yaksa balik maos isining nawala sang begawan gembung tanpa sirah wau wela dalah anakku atas swara bujleng iblis lanat padha cek-cekan Kunjara Yaksa kula wonten dawuh apa kowe ora ngerti isining nawala iki mau nggih kula mboten mangertosi penemban kalih mangke dinten sak mangke putra paduka pun Prabu Sinuwun Prabu Merak Kesimpir namung maringi nawala kala wau dumateng ingkang abdi pun Kunjara Yaksa tumili sak mangke kula dipun utus tumili sak mangke kula bidal sowan wonten ing pertapan mring cendani mriki wala dalah apa kowe ora ngerti isining nawala iki mau sing isining nawala iki sing ora liya mung gawe duka penggaling pandhita ing mring cendani wala kok delangap-delangap kemlewat sing dadi pakartine anakku Merak Kesimpir ning atase mung kepengin gayuh wanita mung kepengin gayuh wong wadon wae kok dadak Gusti Hyang Pikulun Bathari Sri wala dalah malah sajake wis ora arep nganggep gembung tanpa sirah kuwi wong tuane ketitik apa sing ora apa kekarepane sing ora dipinangkani karo wong tuane dirusak mengko rawe-rawe rantas malang-malang budung Kunjara Yaksa kula wonten dawuh gandeng dina sak mengko wae bloko suta blak kutang terus serang yen to anakku Merak Kesimpir kepengin boyong Bathari Sri kepengin boyong Hyang Pikulun Bathari Sri sing dirusak mengko mapan uring pertapan mring cendani terus sak mengko bloko suta aku ora bakal ngudaneni aku ora bakal minangkani merga apa ya ana jamak lumrahing titah sepantah menungso sing kedunungan ina lali salah apes lan mati kok arep nggayuh wujuding widodari tanbur ngomong cecak untal cagak cebul nggayuh wulan wutung ngintung letang tangeh kelakone cepak burunge mula dina sak mengko Kunjara Yaksa kowe bali marang negara ngatas angin kowe matur karo anakku Merak Kesimpir dina sak mengko ora sah dadak kepengin gayuh Hyang Pikulun Bathari Sri kon golek wong wedok liyane Bathari Sri aja takon dosa nek pancen ora gelem tak elikke meneh alung aku ilang-ilangan ndok siji ora nganggep anak Merak Kesimpir yongen bola dalah edan penemban weh ning atase gegayuhane anakmu kuwi luhur kepengin gayuh prameswari didadekake prameswari ana ing negara ngatas angin kuwi kok kowe ora minangkani wela dalah pemlewat ucapmu kowe ora tata krama karo aku mongko aku ki ana kene wong sing paling diwedeni
Nadyan to tuwa kaya ngapa ning aku digdaya weladala. Weh, gunane apa aku basa karo kowe? Gunane apa aku tata krama? Gunane apa aku nyembah karo kowe? Yen to dina sak mengko aku diutus karo anakmu Prabu Merak Kesimbir supaya ngaturake Nawala. Wis tak aturake sining Nawala lan aku uga wis dipasrahi Purbawasesa. Sakjane aku wis ngerti apa sing dadi sining Nawala ning aku uga dipasrahi Purbawasesa. Nek Begawan Gembung tanpa sirah ora maringake Iwang Pikulun Betari Sri, aja takon dosa. Aku rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung pertapan bakal tak obong. Wah, sepatane aja takon dosa ora mlayu, sepatane lupa selawase urip. Lah dalang ger anakku Ataswati Cahayu. Nek pancen kowe kepengin gayuh Raden Prabakusuma, kowe seneng kowe tresna karo Raden Prabakusuma. Dina sak mengko tak gayuhke, tak golekke. Aku trima nganglang jagat ngubengi jagat raya goleki satru ingkang kekasih Raden Prabakusuma. Bapa matur nuwun. Rama Penemban aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Nanging gandeng mengko kahanan pertapan lagi ora tentrem. Lah dalah. Kowe manjinga nyang jroning pertapan. Kowe manjinga marang pertapane bapakmu mlebu ning jero kono. Lermo sawetara aku tak ngrampungi perkara aku iki sing anakku. Lah dalah. Saya ndodro cantrikmu ngosak asik wadya balaku. Gembung tanpa sirah, ayo baliya kowe mutno karo anakku Merak Kesimbir ora sandadak kepengin arep mboyong Iwang Pikulun Betari Sri. Nek pancen kowe setep ngeyel tak kandhani, aja takon dosa aku dhewe sing temandang. Prapta menyang negara ngatas angin. Wah dalah. Nek pancen sampeyan ora iso, tetep ora kersa, ora gelem maringke Iwang Pikulun Betari Sri, aja takon dosa. Pertapanmu tak obong rawe-rawe rantas malang-malang putung. Aku ngruda paripeksa karo kowe. Wah, sepatane lumpuh kowe. Mandi ucaping Begawan Gembung tanpa sirah. Wah, woi. Waduh. Penyembahan kula nuwun pangapunten Penemban. Ayo kowe balya ora sandadak kowe mboyong Iwang Pikulun Betari Sri. Nek pancen kowe isih ngeyel mreguguk mutawaton ora kena tak kandhani. Dina sak mengko aja takon dosa aku sing bakal temandang. Paring pengadilan karo anakku si Merak Kesimpir. Aduh kula nyuwun pangapunten. Sak mangke kula nyuwun supados kula dipun paringi kesarasan kula mantun saking lumpuh kula menika. Lah dalah. Pancen kowe ngeyel tak kandhani, nek nganti kowe tak marekke lumpuhmu tak pulihake ning kowe sing ngeyel aja takon dosa. Ak perung kupingmu warat. Ora bakal aku mundur saka Guntur lingsem saka apa wae. Wela dalah Penemban nek pancen kowe tetep ora gelem maringake Iwang Pikulun Betari Sri. Wah, rawe-rawe rantas malang-malang putung. Wela dalah wangkal sajake kowe ya. Ya aja takon dosa. Sepat barat sebul
Maruta aja takon dosa kontal tekan negara ngatas angin kowe parah. Wah. Lah salah togok mboten dawuh. Kaya ngenteni sileming Palwa gabus kemambang ing Sela Kresna. Aku ngenteni karo Patih Kunjara Yaksa. Mun dinteni mawon sak tekane wong iki nek di apa-apa ku nek dinteni malah krasa suwe. Heeh, Kagok. Lah iya. Aku mau ki teka rene dhisik ki ngenteni wong sing tak enteni wola kae. Kaya sapa sing tonteni? Iki lho. Ya. Wola jebul mbasan teka ya lega atiku ya. Ateges ki ora lali nek bengi ki mayang. Oh iya. Ngono lho, Kak. Lah iya. Ya kaya ratu Gustimu iki. Lah iya sinuwun Prabu Merak kesimbir ngenteni karo Patih Kunjara Yaksa. Ya muga-muga wae Patih Kunjara Yaksa ki ora lali karo kewajibane karo apa sing wis didhawuhke. Togok Wonten dawuh. Wilah dalah. Ora sabar rasane atiku ngrungokake sing dadi dawuhe Bapa Penemban Gembung tanpa sirah. Merak kesimbir. Apa sing dadi penjalukmu tak udaneni tak pinangkani. Tumuli dunu sak mengko kowe bakal kelakon dhaup karo Iwang Pikulun Betari Sri. Iya, ya kaya ngopo senenge atiku, seneng. Seneng wae Kakak. Lah iya. Wong ki sapa ta sing gegayuane? Apa tercapai kek ora seneng ki ngendi enek? Lah iya. Iya. Heeh, diamangi Kakak. Lah iya. Mbok apa wae ta, Mbok wong wetenge lara neh. Lah iya. Kelebon angin pengen ngentut mbasen iso. Ngono ki ya lega silite. Lah iya. Oh iya wae seneng kamu ya ngono. Kaya ta penyelentemku kae. Lah iya. Heeh. Heeh. Engko lah wonge wis mulih. Sapa? Adimu, Adiku sapa? Kopir. Wis bali wis ora usah digoleki. Ning mbok menawa jajan. Lah iya. Wong wis ora ana warung buka kok ya niki Kakak lah dalah. Ana wae lung nek mengarep golek rokok. Wilah dalah. Ora sabar atiku togo karo mbilung. Nang ora sabar. Ora sabar kek kepengin nyanding. Lah iya. Lah iya to. Nggih, pun dinteni mriki mawon kalih ndelok samsat. Samsat ngono. Matahari terbenam. Sunset. Samsat. Mati pajeke. Oh, semono ya ora. Ora sabar rasane atiku krungu dawuhe Bapa Begawan Gembung tanpa sirah. Lah iya. Anu langgih. Oh, nganti lali rabosa ta kowe, Gok? Lah iya wajan nyawang mbayangke pasuryane Iwang Pikulun Betari Sri sing ayune ra sebene aku. Aku nganti salah fokus. Salah fokus ora. Oh, iki senengane kok. Dadi wong lenang lemah iman. Lah iya. Mendah kaya ngopo senengku yen tak aku kelakon nyanding Iwang Pikulun Betari Sri. Tak jejerke lungguhe ana kedaton ana ing negara ngatas angin dadi prameswari negara ngatas angin. Lah nggih. Kula nggih ugi melu bingah terus mengke nek ajeng acara napa-napa utawa wayangan ngoten mengke tanggung jawabe Togok. Merga kula tak matur nggih, Togok niku elek-elek kaya ngoten arep cangkeme jembar iku nggih dalang. Apa ya? Nggih niku dalang niku. Sindene men saking panjang. Ngomong ora. Nggih niku dalang niku. Oh, pancen apa pancen bener to, Gok? Ngono to wong. Omong ndasmu. Muten nek sedeng. Sedeng wae. Niku dalang niku sae nek jenengan ngersake apa jenenge onderdil. Onderdil. Ngersake wayangan niku mang tanggap mawon si Togok niku. Sindene pun ayu kabeh sing tuwek ming 3. Wong iku ora ngison-ngison ke rombongan kok. Wah, isen-isen ki apa pancen nyatane ya kaya ngono. Oh. Ki Gak sindenmu arep nguyuh terna Gok. Oh, wis wae.
iki menggunak kowe jarik senengane kok ora. Pun dinteni mriki mawon Pati Kunjara Yaksa. Nek pancen gegayane sampean kasembatan pun mengke seneng-seneng ropian-ropian alih kula. Waduh, diwasan. Togok wonten dawuh tak enten-enteni sowaning Patih Kunjara Yaksa. Lah kok teko iki sowan kanthi kahanan sing kaya ngene. Oh, kados ngoten pripun? Lho, apa kowe ora ngerti apa kowe ora ndelok? Saka dhuwur ngangkasa Patih Kunjara Yaksa kaya diuncalake dening angin. Aduh, sinuwun sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Sak mangke kula sampun sowan marang ngersanipun Kang Bapa. Sak mangke kula sampun ngaturaken awula dumateng ingkang Bapa. Weh lah salah. Jur Bapa Begawan Gembung tanpa sirah kepiye sing dadi dawuhe? Sak mangke kula sampun ngaturaken awula ingkang paduka dawuhaken dumateng kula, nanging sak mangke sareng dipun waos dening Sang Penemban Begawan Gembung tanpa sirah. Sak mangke malah sajak duka yayasinipi mboten narimakaken menawi paduka atmajanipun Sang Begawan Gembung tanpa sirah dawuh kaliyan Hyang Mikulun Betari Sri. Tumuli sak mangke kula dipun emutaken, kula dipun nutus supados wangsul wonten negari ngatas angin ngelingaken ngemutaken dumateng paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Merak Kesimbir supados murungaken kemawon gegayuhanipun boten sah badhe kayuh wujudipun widodari nggih menika dewaning buka Hyang Mikulun Betari Sri. Tumuli sak mangke kudandeng kula sampun pinasran purba wasisa saking paduka piyambak. Sak mangke kula ngepyakaken barisaning para wadyabala nanging kawon sedaya. Wadyabalaku kalah kabeh. Nggih. Tumili sak mangke kula dipun emutaken dipun dawuh wangsul dening Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Kula wangkot kula mboten purun wangsul. Wekasan kula dipun sepat barat kula kontal saking maruta ageng dayanipun Sang Begawan Gembung tanpa sirah sinuwun. Wela dalah edan monggo kawan. Hong tetan kula rudan Mas Patih Raja Dewaku Raden. Prasasat kadidene kalangan Malaya. Kula madosi wonten pundi dunungipun paduka. Raden panjenengan menika Raden. Wala dalah. Ana pendhita buta iki sapa? Aja aton kowe goleki karo aku. Dipun tepangaken ngawon-awon kula menika pandhita wingking saking pertapan Pring Cendani. Peparap kula Begawan Gembung tanpa sirah. Dados goleng mangke dinten sak mangke kula menika namung nuruti dhateng pamodhaipun anak kula Natasawati anggenipun kepengin sanget mengku garwa kelawan panjenengan Raden. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang kekasih Raden Prabu Kesuma. Iya pancen bener aku Raden Prabu Kesuma. Ana apa kowe mrepeki karo aku? Gandeng sak mangke kula menika dipun utus dening anak kula Natasawati supados madosi wonten pundi dunungipun Raden Prabu Kesuma. Walah bareng kepanggih kula nganglang jagat raya menika sareng kula mangertosi wonten satria ingkang bagus tanpa cacat dipun dherekaken Ponokawan sekawan cacahipun ingkang nami Ki Lurah Semar, Ki Lurah Gareng, Petruk lawan Bagong. Tumili sak mangke Raden lelalana suka ing penggalih paduka nuruti dhateng penangisipun anak kula Natasawati. Supados sak mangke paduka sowan dhateng pertapan Pring Cendani dhaup kaliyan anak kula Natasawati. Begawan Gembung tanpa sirah kula wonten dawuh.
yen to pancen kaya ngono sing dadi panjalukmu sak temene aku ora bakal kabutan nanging ngerti yo yen to sejatine aku duwe gegayuhan sak liyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupian-rupian nuruti kelawan kekarepan ning atiku kepengin sumungkem marang Kanjeng Rama Arjuna ing Ngamarta mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku aku bakal sowan marang pertapan pring cendane wah selakmu diaran aku lho ara kula menika ingkang gandrung lawan jengandika Raden menika prasasat ngiklasaken dhateng gesangipun sumpahipun anak kula menika menawi mboten dipun ladosi dening Raden Prabakusuma trimah ngendhat tali murda nganyut tuwuh lampus diri mboten nyumurupi dhateng gelaring jagat mewah seming rembulan mila Raden sak mangke kula suwun kanthi sanget jengandika nuruti dhateng pamodhaipun anak kula Punataswati sing gedhe pangapuramu aku ora iso minangkani Begawan Gembung tanpa sirah menawi Raden boten purun bauten kersa kula boyong teng pertapan pring cendani dinten sak mangke kula nedya ngruda paripeksa kelawan jengandika Raden Hayu mangsa Baronga nek pancen aku duwe kewajiban tertentu kowe iso mangerteni kewajibanku ya kuwi ngawu-awu Sudarma menawi jengandika Raden boten kersa wah saut mangsa Baronga banget hei Petro kae piye nolo gareng bendaramu Ndara Prabakusuma disaut karo pendhita buta kae mau wajan wis ora angel nek kaya ngene carane truk piye iki truk wajan gong Dek adek Dek malah motono tasi Dek gasengku padha ronggonamu mongko ra kangsen awake dhewe tuku ya. Wah, jan wis ora Bagong edan kuwi. Gong. Wis ora ngurus mburi-mburi. Wah, wis ora sak ngurusi Bagong sing baku awake dhewe ngetutke paraning Ndara Prabakusuma sing disaut karo pendhita buta. Diturke wae, Petro. Rama Penemban nganti cumlek kungen-gon ngenteni rawuhe Rama Penemban kaya dene ngenteni Slemeng Palwa Gabus kumambang ing Sila Kresna Rama piye Rama nggonmu mboyong kelawan calon guru lakiku apa ya kasembadan aduh anakku ngger anakku wong ayu aku wis tekan negara ngendi wae ndak takoni menyang ngendi dununge Raden Prabakusuma lan aku wis takon marang sapa wae dene ingkang pungkasan aku nampa kabar jebul calon manten lanang calon mantuku mau wis ora ana tegese wis ora ana ya wis ora gumelar ana ing jagat wis ora gumelar ana ing jagat kepiye Bapa tegese wis sirna marga layu cahayu aduh Bapa
Rama Penemban wong kok senengane sok ngapusi. Welah dalah. Nyatane sing tak aturke ya kaya ngono. Kepiye Cahayu? Kowe apa udu wong lenang sing mbok karepake? Ataswati, weh. Aku nganti mider-mider kekalangan Malaya golek yen ning ngendi drunge Raden Prabakusuma. Kepiye? Kowe apa udu sing mbok karepake? Mas, welah dalah. Begawan Gembung tanpa sirah. Piye, Ger? Apa pancen iki atmajamu Ataswati? Oh iya. Pancen kuwi anakku Ataswati, Ger. Wilah, ngerti kaya ngene. Mesti wae aku ora bakal nolak. Walah dalah. Wah, monggo sak mangke kula aturi nanting dhateng anak kula pun Ataswati. Ataswati, wonten dawuh Raden. Noleh mrene sawangen pun Kakang. Aduh Raden. Prasasat kadetene manah kula menika mboten saged andhuwa dhateng kekarepan kula kepengin pinanggih kelawan jengandika Raden. Iya. Kepiye saiki kowe wis ketemu karo aku, Cahayu? Apa kowe gelem nampa katresnanku? Inggih Raden, sakmangke kula saged nampi katresnan paduka lan paduka kula aturi nampi katresnan saking ingkang abdi pun Ataswati Raden Prabakusuma. Panjang Kanjeng langit kelap-kelap katon ler kenjang alis risang mawe gandrung Pupu Begawan Gembung tanpa sirah. Wonten dawuh piye ngger anakku mantu cah bagus? Apa kowe wis lair batin masrahake atmajamu kelawan aku? Oh inggih. Sak mangke kula nderek mangayu bagya, Ger, dina sak mengko aku melu mangayu bagya. Kowe wis kelakon dhaup karo Raden Prabakusuma, wis lega to rasane atimu? Iya Rama. Iya. Bapa gandeng dina sak mengko aku isih duwe kewajiban liya ya kuwi aku kepengin ngawu Sudarma. Golek yana ngendi dununge Rama Raden Arjuna. Dina sak mengko aku njaluk pamit. Atmajamu tak gawa manjing ana ing kancing gelungku. Dina sak mengko bakal tak boyong nang negara Ngamarta Begawan Gembung tanpa sirah. Wah inggih monggo Raden. Bangsa borong anggenipun badhe ngluwentrah anak kula pun Ataswati. Wonten dawuh Raden. Ayo melu pun Kakang manjing ing kancing gelung. Monggo kula kantun derek Raden. Kangge narya wangsit pindha gombang angat saping tawang susu angin Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Dina sak mengko gandeng atmajamu wis manjing ing kancing gelungku. Dina sak mengko aku njaluk pamit. Aku bakal ngawu Sudarma golek idrunge Rama Arjuna. Oh inggih Raden, monggo kula dherekaken tak dherake cah bagus. Aku mung iso memuji muga-muga kowe ketemu karo apa sing mbok karepake.
lan muga-muga pasuwitanmu iso ketampa dening Raden Arjuna. Iya Bapa. Kakang Semar iki sapa? Niki Ndara Praba Kesuma. Enten apa den kok Nyegat kalih lampah kula kalih lampahe Ndara Praba Kesuma. mangerti dina sak mengko aku ngupaya marcaning Iwang Pikulun Bathari Sri saka Negara Ngamarta. Nggih. Mula gandeng Iwang Pikulun Bathari Sri kuwi murca saka Negara Ngamarta. Negara Ngamarta wekasan ketaman pagebluk. Akeh para kawula sing mungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung ora karu-karuan mung merga koncatan Iwang Pikulun Bathari Sri. Lah nggih. Niki lho Kang Putra. Lho. Anakku sapa? Niki niku putraning Ndara Janaka. Sing duk nalika Ndara Arjuna niku dados Nalendrana ing kayangan jejuluk Prabu Kaliti. Dipun menangaken gayuh widodari seketri kurang sawiji. Lah niki atmajaning Ndara Arjuna sing patutan kalih Bathari Supraba. Den bela dalah Arjuna wonten dawuh. Iki lho ngaku anakmu ki tenan apa ora? Bela dalah. Malat-malat Sang Arjuna semono kang manungsan kasrapan ting kaingmu wangsa Prabu Kesuma wonten dawuh menapa menika Raden Arjuna? Iya. Aku satring Madukara Raden Arjuna. Aduh Rama kula aturin nampi sembah pangabekti kula kunjuk ora bakal pati-pati tak tampa sembahmu. Yen to kowe urung iso ngaturake dharma bekti kelawan aku, anak Janaka kowe kudu iso ngaturake dharma bekti kelawan wong tuane satring Madukara. Mula kowe iso tak aku anak gandeng dina sak mengko Negara Ngamarta koncatan Iwang Pikulun Bathari Sri dina sak mengko kowe iso tak aku anak yen to kowe ora iso ngundurake Iwang Pikulun Bathari Sri nyang Negara Ngamarta. Nyuwun pamit Rama. Ngene iki lho sing aku ora seneng karo wewatekanmu iki kaya ngene iki. Uga Prabu kados pundi? Angger saben anakmu kepengin ditampa suwitane karo kowe kok kowe kudu kaya ngono kuwi, kowe mesti kaya ngono kuwi lho. Kowe iki mengetrek-etrek anak, ngetrek-etrek bojo rono-rono. Anggerane anake sing arep njaluk ditampa diaku anak karo kowe kok mesti kowe kaya ngono. Anak Janaka menika kedah saged ngaturaken dharma bekti kelawan kula. Ning rak ya ora kaya ngono to. Wah. Jlidreng kakangku mbok wis ora usah digagas Janaka. Wong nek pancen watekane Janaka kaya ngono ki ya wis. Nyirang memanis wadanira layu kumal kucam. Dan apa Bagong? Dengan pirsa gantilane ngati kula. Ora, lah sapa? Ki lho. Enten mriki mboten? Ora ana. Wah, jen nanti ya. Wah, jen wis goleki wae. Wah. Kang Masem Bagong edan ora ditutke Praba Kesuma kae. Monggo kula dherekaken Prabu.
jiwa Semar kepiye walah nggih pun. Kula nggih mung iso ndedonga muga-muga sampeyan saged ngundurake Iwang Pikulun Betari Sri. Pemanesmu ango jiwen nahop. Eten Apa Bagong? sampean pirsa mboten? Sampean pirsa enten pundi gantilane ati kula? Ora ngerti Bagong. Wujude niku anu niku lho. Kayu saking kayu enten stikere I love Bali. Gantilane ngati. Gantungan kunci motor. Kok dikira aneh-aneh senengane ora. Ket mau ki aku ki goleki kunci motorku tak kira goleki Mega. Ayo nek ku ya sesuk-esuk memanesmu. Bagong edan ora sakniki ngeten mawon. Sampeyan nak kagungan tiyang sepuh enggal to? Iya. Begawan Gembung tanpa sirah niku Kula niku ngertos nek sak mangke Iwang Pikulun Betari Sri mapan wonten ing pertapan mring cendane nek nganti Begawan Gembung tanpa sirah ora iso ngundurke Iwang Pikulun Betari Sri baleke wae anake Den. Dalah Gerono pocah bagus nimbali karo bapakmu nganggo aji pameling. Pupu penemban Gembung tanpa sirah. Piye? Mangerti dina sak mengko aku iso ditampa pasuwitanku karo Rama Arjuna. Yen to aku iso ngaturake dharma bekti. Iya. Matur kelawan bapakmu. Gandeng dina sak mengko negara Ngamarta koncatan Iwang Pikulun Betari Sri. Dina sak mengko aku njaluk tulung lawan sampeyan yalana sukulan penggalih gandeng Iwang Pikulun Betari Sri mapan ana ing pertapan mring cendani. Dina sak mengko aku nyuwun supaya Iwang Pikulun Betari Sri kundur menyang negara Ngamarta. Yen ora kaya mangkono aku ora bakal ditampa pasuwitanku marang ngersaning Rama Arjuna bapa. Wela dalah ger Iwang Pikulun Betari Sri wis kundur menyang negara Ngamarta. Muga-muga kowe ketampa pasuwitanmu, kowe iso diaku putra karo Raden Janaka. Lan muga-muga negara Ngamarta sing dina sak mengko wis bali tinunggon Iwang Pikulun Betari Sri iswara harja, iso ayem tentrem. Ngrembaka sansaya raharja, sansaya ijo royo-royo tetandurane. Pupu penemban aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan. Kene sak mengko aku njaluk pamit bali menyang negara Ngamarta. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Ger. Dalah aku apal karo pambegane anakku merak kesimper ya. Walah dalah mergo kowe tak glowentrah wiwit cilik nganti gedhe. Yen duwe kekarepan ora bakal mendho lan ora iso dielingke dening sapa wae. Betari Sri wis kundur menyang negara Ngamarta. Wah, mesti kowe motho-motho karo tindhaking Betari Sri. Ya aku sing methukke karo kowe cah bagus.
saking godha sagara kula yen namutusa sang Sri Begawan Gembung tanpa sirah. Wela dalah ora tata krama ora basa karo aku. Sugal ucapmu marang wong tuamu. Wis ora ana gunane meneh aku ngajeni karo kowe. Wis ora ana gunane aku nyembah karo sampeyan. Nyatane panjenengan wis mentala gawe rusaking wadya balaku. Sampeyan wis mentala ngendhake karo kekarepane anak Yataswara. Sanyatane tresna iki wis sabut ndak sandang. Nggonku tresna kelawan Hyang Pikulun Betari Sri mongko bareng ndak titik ana ing prapatan ana ing pertapan mring cendani jebul Hyang Pikulun Betari Sri wis tindak nyang negara Ngamarta. Ora lega rasane atiku yen to ora nguyak tindake Betari Sri. Wela dalah. Ger anakku merak kesimbil. Mumpung isih kendhu penggali bapakmu tak jaluk kowe mendhu ya cah bagus. Kowe aja ngalap karo Hyang Pikulun Betari Sri. Tak golekke wong wadon liyane yen perlu widodari kayangan aku saguh gayuhake nanging aja Betari Sri. Ora bakal kurang sithik wae nadyan jagat iki kebak wong wadon sing pasuryane padha karo Hyang Pikulun Betari Sri. Nanging ora lega rasane atiku yen ora nyanding Hyang Pikulun Betari Sri. Walah dalah. Wis ora kena dielekake. Wis ora uga wis ora ana gunane aku ngabekti karo sampeyan. Wis ora ana gunane aku nyembah karo sampeyan. Sapa sing ngepalangi karepe atas karepe merak kesimpir, rawe-rawe rantas malang-malang putung mesti aku mentala karo sampeyan. Ya nek pancen kaya ngono kekarepanmu. Ya nek pancen kaya ngono sing dadi kekarepanmu dina sak mengko. Muga-muga mandya sing dadi ucape Begawan Gembung tanpa sirah. Kowe dadi wujudaning kewan ingkang bakal bisa sajuga lawan Hyang Pikulun Betari Sri. Malah kowe dadi ama tumraping tetanduraning Betari Sri. Kowe malih dadi walang sangit merak kesimpir. Mandi ucaping Begawan Gembung tanpa sirah. Wah, wah, wah. Dalah nadyan anakku dhewe nek wani karo wong tuwane ora bakal iso nglawat mandi sing dadi ucape Begawan Gembung tanpa sirah. Kowe dadi wujud walang sangit kaya mendrung akahe 1000.000. Ning yen tak pikir-pikir ora ana ingkang bisa nerenggalangi walang sangit kae mau, mesti bakal ngrusak tetanduraning Hyang Pikulun Betari Sri. Ya rak dadi walang apa aku.